Dengarkan cucut mandi di laut. Mulai. Tersiram ombak bergoyang buntut. Wahai anak istriku, janganlah ribut. Dengarkanlah, aku mau kentut. Mulai. Duet, duet. Mulai muncul. Sekali-kali kamu tuh cari aku. Aku khawatir lali. Ya. Jangan aku terus yang cari kamu. Angel. Aku sudah sampai, Pak Duet. Aku lelah. No, Apa? tari geger yang nyilih duit. Tiga ora ya? Jelek duwe dikeki. Jenenge karo tangga jem. Karo kanca rasa pelit-pelit. Ora wurung lho duit tuh, ora bakal digawe tekan akhirat. Helah, kok teko akhirat? Wong teko pasar ae lho wis entek. Aku iki lek gur pengen pajero apa brio, ijik iso tampet lho no. Tapi lek wis pengen ngising, ora iso tampet. Apa meneh gek jenenge mencret. Cangkem mulai jem. Bosok. No, Mulai. tari kae kok meteng neh ya? Jadi dia anak cilik mosok meteng neh. Ora kabeh paling. Kabeh lho, Kabeh apa? tapi kabeh pil. Kabeh pilih biasanya ra meteng to. Lali paling ngombe pilih. Pira meteng. Pilih tembe tekan gulu, katoke wis mloro tekan dengkul. Hei, Bener jare Simbah ya, Pak. Lek mangan ki harus baca bismillah. yo iya to. Soale lek maca Yasin kesuwen. Ya jelas ketuan to. Lak garing. Iki ndasmu petake jane kena apa lho, no? Mulai. Imu kenang-kenangan gitu ketak preman. Lah gini ya. Ceritanya ngene jeneng. Aku pada waktu itu ku numpak bis dengan kecepatan tinggi mau. Wes, yo kan. Enek wong wedok kebelet nguyuh. Delele sing ditumpaki kan mobil-mobil ekonomi enggak enek WC-ne. Kebelet nguyuh, penumpang do merem kabeh turu. Aku pura-pura merem, pura-pura turu. Mak pelotrok, buka celana. Wedok mau kan. Kaya ora didosa mak celingkri nek jendela ki. Nguyuh mak. Ya kan? Bayang kan? Wong wedok nguyuh kena angin. Wusu. Delalae kersane ngalah, enek preman numpak motor. Nyantai ngono kaya kan. Kesalip mobil mak. Wes. Kena nguyuh kecipratan. Diuber mobil ngantek kena. Kena mobil kan. Stop. Enggak, preman iki mau. Premane wong Medan kayaknya. Hah, mana sih brewok? Kena aku kan. Oh, kau brewok ya. Cek. Candak tali gojek. Kau ya, kalau meludah jangan sembarangan. Kena mukaku nih, ha, gitu. Diketak aku. Tak. Kuwi preman jane matane picek kok, Bis. Mosok ora iso bedakne wong idu karo wong nguyuh kan. Dadi si mak-mak nguyuh ki mau darane brewok ngidu. No, lek kawin lari kuwi nganggo klambi penganten apa klambi olahraga ya? Mulai muncul. Klambi satpam, klambi satpam uber-uberan. Aku khawatir lali. Ya. Jenenge kawin lari ki ya, sebuah perkawinan yang tidak direstui oleh orang tuanya. Oh, ngono. Aku kok dadi mbayangke ya. Wong dhewe karo mlumah ngos-ngosan, mindahne karo lari. Sing dimaksud itu kawin kuwi lecet. Jangan ngomong nih apa tuh iki? Mata kok. Nah, Apa nah? wong kae kok iso tuku sawah, omah dari hasil keringatnya sendiri ya. Awake dhewe hasil keringat berdua. Kok nggur dadi anak ya? Kayak keringetnya beda jem. Kayak ngono ya, keringet hasil kerja keras. Awak dhewe lho, keringet kerja malam.